Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Monggo sareng-sareng somo nganyaraken talbiyah nggih ben isih kelingan winginane nika nggih. Monggo sareng-sareng labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kalian ingat labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Melek kabeh al-mukarramun, para alim, para kiai, rawuh guru kula panjenenganipun al-mukarram simbah Kiai Haji Mukhlasin Tohir. Tohir niku mbai dados Mukhlasin Tohir, nyuk sok diwali wa min hukolbun ka'aratul ibilah nyuk Tohir Mukhlasin. Panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Dr. Andes Haji Shadiq Mubasyir basyarallahu lahul bil jannah. Apa orang gantem ke dungani, Masya Allah ke. Panjenenganipun akhinal mukarram Katib Suriah Bapak Kiai Haji Syakur Abdul Hadi Sofat ingkang nembe ngunjuk menika Katib Suriah, panjenenganipun panglima besar Nahdlatul Ulama cabang Temanggung, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ahmad Furqan Mashhuri Dimyati. Tuwa banget asman ini Ahmad Furqan Mashhuri Dimyati. Gus Furqan MD nganut ingkang sanget kawula mulyakaken Ketua P4SK panjenenganipun Bapak Kiai Haji Thalhah Mansur. Alhamdulillah sampun sehat sangat nembe operasi para rawuh. Lebar operasi terus nikahan. Masya Allah nganten telu dada ke siji. Wah luar biasa Masya Allah panjenenganipun. Nganti bingung nopo tamunu ketune miring bingung ora karuan. Lah wong telu dada ke siji kok. Sani alhamdulillah pun sehat sangat siap wetenge ngerso panjang somo. Keluarga besar dan sedaya pengurus Nahdlatul Ulama ingkang somo rawuh panjenenganipun Bapak Kiai Haji Tajuddin Nur selaku Ketua KPIH Babussalam, sedaya pengurusipun, sekretarisipun lan sedaya
ingkang rawuh para pembimbing ugi awan relawan iki rono sangkut paute karo pilkada mboten to niki mboten relawan babu salam ingkang sanget kawula mulyakaken ugi dateng PT Carmila Yakub Mubarok napa Salim Mubarok, Masya Allah Salim Mubarok ingkang sanget kawula mulyakaken ningali mresani biyantunipun jan meyakinkan wau nggih. Wah wis tanda tangan reketek ngandem banget. Gek niki kula weruh Pak Tajudin jejer ibu menika Masya Allah. Biasanya sok mboten kersa, tapi demi panjang somo ketok jan mesra banget. Tak ngetake kowe Pak yakin. Masya Allah aku melu seneng. Ora ben rodok enom ngono lho. Niki sak adine kula ning lak luwih tuwa nika tenggen fit anu casinge niku to. Niki kurang nih kaya ngeten niku. Niki woko ketok mesra di tanda tangan ngeten. Sing saka Carmila. Wah, Masya Allah. Muga-muga ora konangan garwane. Oh konangan kowe. Oh ana anake. Aja laporke lho, Mas nanti kae. Bapak Ibu jamaah haji tahun 18 ingkang sanget kawula mulyakaken kawula selaku ingkang dipuntuaken wau sinebat Rais Suriah ugi selaku resmi menika Ketua Majelis Ulama Indonesia Temanggung jare wong tuane wong Temanggung. Sepisan kula nderek ngaturaken wilujeng selamat dateng sedaya jamaah haji 18 ingkang sampun kondur malih wonten tanah air mriki. Nggih. Mugi-mugi haji panjenengan dipun paringi haji ingkang mabrur. Amin ya robbal. Terus terang Bapak Ibu niki ora matur akeh. Kula sempat nyas-nyasat. Ding mriki niku bingung saat panjenengan wonten Arafah sesarengan kalian badai nika. Data sehingga dipun viralkan datang kita-kita masyarakat Temanggung niku Masya Allah jan ngeri sangat. Kiswah Ka'bah niku nganti terbuka minggah ngeten nika. Buarate ora genah-genah, badane ora genah-genah kaya ngeten nika. Masya Allah. Terus ingkang kita pirsani teng Arafah nika lak pas maghrib nggih. Maghrib badai listrik. Ya Allah. Kula kaleres niki kali kanca-kanca nggih ngaji wonten masjid. Ya Allah, kaya ana kok ngono kenjuk piye kae. Wis ayo saiki ora ketang Fatihah dikirim rono. Muga-muga diparingi sehat kabeh. Diparingi selamat kabeh. Alhamdulillah bukti siang niki kula saged semerep. Yakin Bu samang ayo Mbak Sri, ayo Mbak samang yakin. Ora nalika arek mangkat karo saiki jauh beda. Iki sing saka Semondo. Wah yakin. Jojogan ya, jan ketok wah kaya nyiblorong. Masya Allah panjang sama kula ningali dan senera ilok-ilok pun bayangannya kula wingi diterak badai kan ya arek kaya apa sesunek kundur lah kok hebat kaya ngetan iki. Ini satu di antara tengoro alamat nek haji panjenengan mabrur indallah. Amin ya rabbal. Kula dadi kelingan Bapak Ibu haji mabrur niku siji dipun pirsani satu jawaban dari pertanyaan kenang apa kaji niki di tempat nor rukun Islam sing kaping 5 jebulane haji mereka harus terlengkapi dengan rukun-rukun Islam sak derengipun ya syahadate
ya salate, ya zakate, ya pasane. Alhamdulillah. Kanthi ridhanipun Allah lantaran para pembimbing panjenengan sama kita monitoring, ternyata jamaah haji bimbingan KBIK Bapus Salam mampu melaksanakan haji insya Allah komplit dari rukun pertama, kedua, ketiga, keempat sampai kelima. Bukti ini pun apa? Saat nalika dipun terak badai ngeten niku, kula ruh dewi panjenengan tetap dondonga teng mereka. Masya Allah, walau sebagian ana sing melayu bingung karo ngurung kepitase. Ana sebagian sing bingung terus nggoleki keluargane karo nangis. Ana sing nusul bojone sing di oh Mbak Tati. Oh Mbak Tati niki yo nusul bojone. Oh iya alhamdulillah. Tapi ini akan sukses lantaran panjenengan punya akidah sebagaimana rukun Islam pertama syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Nek Gusti Allah niku wis ngrasakake ora ana sing bisa nolak. Tapi barangkali mereka isyarah panjenengan diparingi isyarah wonten ing Arafah jebulane sing rasake wong Temanggung. Mbako sakniki niku apik-apik kualitase ning regane la haula wala quwata illa billah. Wanyut kabeh ngaten niki. Nyumanggaaken niki. Niku tengarane kula weruh jenengan semer jenengan wis seneng banget. Kaping kalih salat alhamdulillah senajan salat teng Makkah Madinah jenengan kelingan ora kaya teng kampunge panjenengan. Nggih napa nggih? Nek teng mriki teng Parakan teng Temanggung ana sing saka Windusari kae Pak. Windusari ya. Enten nggih. Sing Windusari nderek mriki wong kagungan dalem teng mriki niki. Nuwun sewu. Niki nek salat teng daleme dhewe niku jan kaya ngono kae. Teng masjid dhewe salatne teng Quran anane kan yuqimu nasalah. Aqamu nasalah. Aqamu shalah. Nuwun sewu. Ora ana wa yaf'aluna shalah. Artinya bahwa salat ini harus dikerjakan dengan tegak. Lurus. Allahu Akbar. Ruku'e nggih mriku. Jenengan ngrasake wingi salat mirang-miring. Allahu Akbar. Ya apa ora? Arek rukuk wae bingung wong ngarepe ana bokong loro gedhe banget kae. Nggih. Waduh, iki bokong gedhe banget yo piye. Wis mikir, Allahu Akbar yo rada miring rene. Karo nisihake bokong, rada rono, Allahu Akbar. Nggih. Pengalaman pribadi yo. Jenengan mantep sah. Nggih. Sah ngono wae, nek ora sah bingung. Wong salat ya wis ora gendah-gendah kok. Kula niki mbiyen nyuwun ya Allah, muga-muga sok nek tekan Mekah Madinah kula bisa jejer wong ireng. Kula ndongane jejer wong ireng. Soale nek kula jejer wong putih, kula ketok ireng. Ah nek jejer wong ireng kula ketok rada. Nah. Mula kula jejer Pak Tajudin barang kula sok aja ah. Anika wong putih banget kok. Sukunipun menika mentir putih jan kaya perawan Karmila kok niku. Masya Allah. Aku lho niki lak ireng kaya ngeten. Padahal kabeh do ngerti bapak kula niki kuning dhuwur mancung ya Mbak Sri. Bagus bapak kula niki. Ibu kula putih. Kula lahir pas listrik mati Pak Rara. Dadi ireng mula kula sok wegah jajar Pak Tajudin. Rukuk sikil kok putih banget oh, aku ireng. Nyuk kula ndonga supaya jejer wong ireng dadi kula ketok rada putih. Bener. Masya Allah. Ning Gusti Allah nek dirake ora.
Angger-angger ini jajari wong putih mawon. Nate kula niki salat tak banggaake karo bojone rumangsane kula. Kali ini Mubarak akan salat dengan khusyuk. Pun ganteng banget. Ka'bah. Kula niki Abdurrahman Sudes, Syekh Abdurrahman. Lah ganteng tadi ya. Kula teng mburine. Wis karo kaya apa? Ya Allah, muga-muga aku bisa cepak karo Ka'bah nang mburine Imam Masjidil Haram. Allahu Akbar, tak khusuk-khusuk lagi Rai Surya. Allahu Akbar. Jajari ke wong putih nek wong Mesir kaya HP ini muni salat luhur HP ini muni kok ya ditokake karo kecilan-kecilan balas SMS. Kamongko lak nuwun sewu di bawah terik matahari yang cukup menyengat silo renek ke silo nuwun sewu salat karo mbalesi SMS niku bener napa mboten laras napa mboten mboten laras ning ana sing luwih parah salate Kaji Yakub kula salat karo melirik wong SMS kiki wong di melu KPI handi salat kok iso SMS-an. Nuwun sewu. Sing niki ngeten ora masalah, kula niki. Salat kok ngrasani wong, ngono kok disebut al-mukarrom isin banget kula. Mila kula ora wani kon ngaji teng mriku ora wani, teng ngersane Kiai Sodik, Kiai Tohir ora wani. Wong kula niki almonium wae ora tekan kok al-mukarrom. Nggih? Wah, Masya Allah. Nah, salati ditompo zakat hebat bimbingan KPIA Babus Salam paling getol untuk berzakat amin ya robbal ting mereka nur keplok kok ora kompak kok iso keplok ora kompak kok ngono kok sing kompak nek keplok kok nggih ya Masya Allah ting mereka yos ngene-ngene termasuk niki kangge iuran ngeten iki mboten mlebu teng jan kantonge Pak Tajudin. Nggih. Nika wong sugih. Yakin ming akhir-akhir niki rada gas-gasan. Nuwun sewu. Ayo bakul gas. Lak gas-gasan to. Nuwun sewu Pak Tajudin njaluk ngapura pancen kok ngono. Ning nasibe panjenengan. Sugih banget to. Tak kandhani ya ning aja omong sapa-sapa. Kula niki nate kon ngitung duit rada akeh. Suwi banget niki itu. Mbasan serake Pak Tajudin. Pak Tajudin, sampeyan kok nek ngitung cepet banget. Aku wis kulino sugih. Wah, Mas. Biyen kae aku ora goro to. Weneng arepe bojone aku kae. Biyen kae wong tak catet to. Dadi sugih ket biyen. Masuk. Kula ning ngitung kan siji. Loro telu Pak Tajudin ner men yo saniki kerja sama karo Karmila niku masae kan padha li ner ngene Masyaallah sedekah zakat insyaallah niku dadi kepribadian kita sekalian lah nalika haji panjenengan sampun kathah anggenipun zakat weruh wong nyaponi nek bimbingan Babu Salam ya ora ketang pirang rial misake senajan teng mriko ana sing ngapusi to kae ana sing ya ki dibonto dadi siji kae to ya dhewe iki ora buntung ning gaya buntung ah luweh iku urusane wong kae sing penting aku bismillahirrahmanirrahim panjenengan sedekah teng mriko sak rial 5 rial oh nilainya di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala hebat sangat mila wau atas nama panjenengan somo Pak Haji Komari nika rumiyin leh lahir nuwun sewu dadi ibune menika mbobot sepuh ibune mbobot sepuh nggih nuwun sewu bapake masuk angin mawon mbasan mbahe rawuh terus bayi lahir terus dijenengi Komari dadi mbah ne teko bapak ne mari ngeten lho Mbah Komari nek kula Yakub tukang yak-yakan ning diparingi nggih nek Pak Tohir mukhlasin lek maknane siji Yakub kuwi sok mbiyaki barang
ngombe sik. Nek Kiai Romiyen ngunjuk, nek Kiai saiki nyedot. Apa? Aja terus sake kok mbiyai barang mengko barang kowe wis mau kae. Kalinga. Nggih. Masya Allah. Mangke tekan mriki kula ningali panjenengan wau krungu niku arek dituku. Nggih. Niki Masya Allah, dunia ini kagum dengan Islam Nusantara. Dunia ini kagum dengan Jamiah Nahdlatul Ulama. Sehingga kiblati wong Islam donya niki teng Indonesia. Lah, Jamiah Nahdlatul Ulama niki ora arep bisa mlaku, roda organisasi ora iso mlaku apik tanpa wontenipun dana. Dhewe perlu pengembangan sing akeh. Nuwun sewu nggih. Mila wau kok dos pundi niki nek mangke dituku? Siap. Wah, kula seneng ora ilok-ilok niki. Nggih, kula sing mone serada Masya Allah ngaten-ngaten. Niki ngrampungke kantor PC nika. Panyaprisane Gus Purkon pucet banget. Bingung nika. Alah, kelas niki nika arek ngadepi hari santri. Ora sithik duit. Nggih dibutuhake. Panjenenganipun wong nuwun sewu, kalih kula nu jan bapak banget. Nek dong kumpul-kumpul NU wis ngono wae. Kajine mubarak aja dikai weruh dhisik wong kang wis tuwa misake. Mengko nek wis dadi wae gak wae lapor. Mila nek dong ngerkoso-ngerkoso kula ora dijaki pancen. Ning nek bangsa madangan-madangan ngeten iki kula mesti dijaki sing pertama niku. Nggih. Haji adalah puasa. Puasa ini kenapa? Pengendalian diri. Masya Allah. Mila suwau dikonaturaikan bahwa ada nilai tambah dari hasil bimbingan KBI Gababus. Masya Allah. Nah, lebar niku dewe kondur wisdo ngesai karcis mabrur. Amin ya Robert. Ning berhubung Temanggung niki akeh copet. Ngati-ati. Ngati-ati lho. Pirang-pirang kaji sing kelangan karcis mabrur. Nggih. Mila kula kengetan Simbah Kyai Haji Maksum Lasem Rumin paring dawuh. Haji mabrur kuwi nggarek apa sing dilakoni nang kono dilakoni nang omah. Sing apik-apik lho. Nggih. Ting mereka salat subuh mangkat jam pira, Lik? Jam kali. Mau subuhan mangkat jam pira? Setengah sekawan. Temenanan kuwi. Iya. Ting mereka tahajud, ting mereka salat bengi dipun tanggel kula kengetan Simbah Kiai Solihun paring dawuh tingin Pak Kiai Tolha. Nek kowe kepengin tentrem atine mudawamah salat fajar. Nggih. Ha dhewe te mriko salate jamaah. Ayo. Niku dilakoni dalam rangka pelestarian haji mab. Ting mriko panjenengan cucul-cucul. Bismillah. Ting mriki dhewe yo nuwun sewu cucul-cucul seneng sedekah. Ting mriko mampu membina ukhuwah. Membina persatuan kesatuan. Ayo ting mriki dhewe bina persatuan kesatuan. Pun saking pribadi panjenengan mangke medalipun lingkungan panjenengan ngantos jamaah haji KBI Babus Salam sing ora melu KBI Babus Salam ya direkrut sak api-apike nganti tekan kabupaten Temanggung. Kita bina kerukunan. Kita bina ukhuwah saapi-apike. Niki kemabruran haji. Mila haji mabrur berhak mendapatkan swarga. Kanjeng Nabi nggih dawuh. Laqad ukhya alayya asru ayatin man aqama hunna dakhalal jannah. Aku diparingi 10 ayat. Sapa wong sing bisa nindakake 10 ayat dakhalal jannah mlebu swarga.
Ayat apa kuwi? Surat Mukminun ayat pertama nganti tekan 10. Qad aflahal mu. Qad aflahal mu. Bejo kemayangan wong iman. Amin ya Robert. Panjang sampun buktake iman tekan mereka. Sapa kuwi? Alladzina hum fi salatihim. Ting Mekah, ting Madinah khusuk ayo tekan omah. Walladzina hum anil lahwi mu. Ayo bareng-bareng wis do mundak umure niki setahun 1440. Mundak setahun nggih. Sarang-sarang dadi reksa. Aja do seneng lelahan. Ngati-ati, HP duwe kena nek ora usah WA terus. Ngati-ati. Sakniki sakono Rama Kiai Haji ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci ngapusi wong HP-ne mawon telu kok sinanding kitab suci ngene WA rono WA rene wah golek gambar pas sing wudo njuk terus wah kula bisa omong wong kula kiyambak nuwun sewu walladzina hum lizakati fa zakati laksanakan walladzina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innakum ghairu malu faman ibtagha wara azalika fa ulaika humul adun nganti rampung ngatas ulaika humul warithun alladzina yarithuna al firdaus hum fiha khalidun. Mila kula kelingan Kamas kula Dr. Nades Kyai Haji Hasyim Afandi nate paring tausiah haji mabrur kuwi kaya ragi. Ragi prisa nggih? Tela keleman bali kaji terus dipiuri, piur piur piur. Rong dina telung dina manis napa mboten? Manis napa mboten? Ora akeh nikine. Nuwun sewu, jamu niki penting. Jamu niku jaga mulut. Penting sangat. Dewe lak fala rafafa wala fusuqa wala jidala niku fil haji wa ma ba'dal haji di dalam haji dan waktu setelah haji jaga dewe wis kaji. Nggih? Nuwun sewu. Jamu jaga mulut kita. Ragi pure pure dinteni rong dina telane dadi manis-manis. Mila kundur haji nek kepengin mabrur piye keluargane bisa manis bojo lanang bojo wedok niki dimanisnya dimaniskan di dalam berumah tangga. Lebar niku yuk karo anak-anak. Anak niki ora mung disangoni disekolahke dipondokke ning penting dikarohake. Penting banget iki bon. Lebar niku karo selingkungane niki haji mabrur kita ndongaake mugi-mugi kemabruran panjang sama tansah winengku kanthi rahmat berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Sing terakhir sumuk anggo jas dateng Karmila PT Karmila Salim Yakub Mubarak. Salim Mubarak niko sama untuk umroh kalian Bapak Salam kerjasama ini pun kulon dari titip sing diwajibno pertama kagem kita sekalian meniko haji walillahi ala nas hijul baiti manis tata'a ilaihi mbetenetan walillahi ala nasi umrotul bait itu tidak ada tapi hajjul baiti makanya aturan ibon jenengan daftar haji rumiyin ceret daftar haji mangkate tahun sekian ora masalah ye daftar haji sesuk do daftar maneh amin ibon wis mangkat 20 tahun kas ora masalah. Nah di sela-sela 20 tahun panjenengan umroh. Panjenengan umroh liwat mana? Karmila Salim Kulo
Ayo Salim Mubarok. Carmila Salim Mubarok. Insya Allah mangkat dhisik kok. Nggih, delak kepenak nek mangkat dhisik niki. Kaya teng warung niku lak dahar rumiyin. Gek wae mbayar to teng warung niki kok. Dari dhisik yuk gek wae mbayar. Niki umroh dhisik. Nggih. Yuk mangke gek wae mbayar. Ning sak durunge niki lih daftar titip teng Babul Salam. Aman. Niko wong sugih-sugih kabeh ndarani niki pengurus Babul Salam niku. Oh, Pak Kaji Rohmati hebat. Nuwun sewu, sapa meneh hebat-hebat kabeh niko. Kula ming otok niku kula. Nggih, masyaallah, hebat sabot. Nah, mangke mugi-mugi kerjasama menika nuwuhaken rahmat berkah ingkang niat sedaya saking pengurus KBH Babul Salam niki ming kepengin nyelametake aja nganti kaji ting mriko kok nganti kajine niku ora sah. Mila dengan semangat piye bisane. Ayo senasa wau dengan pernyataan tulus kula dereng sesuai kalian harapanipun para kasepuhan niku adab sopan santune wong NU nggih ngeten menika. Pak Tajudin ketua NU lho rumiyin. Nggih. Ketua NU sami. Sakniki isih mikir NU mawon. Wong kadang-kadang nek dong bodho niki kula nggih dikirimi sarung. Saene kok mbiyen BHS. Rong taun kepukur wingi pun mboten padha apa. Wingi ora wingi ayo tak arep-arep kok. Lho kula lak sabilillah. Ya sabilillah. Biasanya sok nganu nek dong arek Idul Fitri niku sok enten nggih. Terus asem misake nek yakin nek kula matur nggih Kiai Furqan, Kiai nuwun sewu Gus Sakur napa malih Pak Kiai Mukhlasin, Gus Sotik, ya Allah, kula kandhani duwe santri pirang-pirang niku nek ora sabar-sabar. Masya Allah, nggih kula nate kok niku mulang santri-santri nu bingung kok nyuk sakniki kita bubarke pengajiane. Kula duwe santri cah wedok niku ana 30 Pak. Niku nek ngaji niku lah wong idep wae dienggo kok ya idep palsu kok dienggo. Apik-apik banget niku. Mriki nek anek cah wedok nek pupuran nek ya mriki yo kare mriki pun benten. Nggih. Masyaallah kamangka kula niku nek perlu barang apik ora iso kon merem. Masyaallah nek ki mukhlas niku wong tawaduk sangat. Kula sok semerep nek ana santri wedok niki sowan marepe mriku santri niki ya sing anu ya apa jenenge tekun belajar ora nyawang anek kula lak si marake bubrah kabeh ngaten iki. Masyaallah aniki kula nek dong dakwah teng panggung wingi bareng kasiman niku ping telu kasidah orkes Melayu niku wingi nang dikono kuwi Keranggan nang Kuncen bareng karo Kasima. Dilar teko kula ni Pak Haji, selamat Pak Haji. Kok rada ganteng. Lan yo mak petuntung to. Genah untu wae ora duwe kok muni rada ganteng. Iki janjane ngalem apa ngeblekake lek ngeten nggih. Wingi ketemu meneh. Malah ketemu karo Diajeng Mutaharoh. Mutaharoh Semarang. Pak Haji sehat-sehat. Endi mantune sam? Wayu temen to mantune. Jari arek besanan, kapan janjian kali jenengan? Nuwun sewu, apik-apik kemokhlasin mboten kersa. Niku kehebatan beliau. Jan masyaallah nek weruh wong wedok merem. Kula nggih tak tutupi ning mripate. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, selamat kagem panjenengan semua. Ayo praktekkan kemabruran panjenengan di tengah-tengah keluarga lingkungan masyarakat panjenengan bisa memaniskan situasi suasana termasuk memaniskan temanggung menika. Mugi-mugi haji mabrur tansah winengku atas rahmat berkahipun Allah datang panjenengan semua. Amin ya rabbal alamin. Selamat datang sedayanipun lepatipun yakum yun pambuden.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Donga wonten Kiai Mubasyir napa Kiai Sadiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.